Camat iso tamat, lurah iso kalah. Gelar sing paling abadi kuwi adalah husnul khotimah, ngono. Mergo husnul khotimah kuwi undu-unduane pakarti lan perbuatan. Ah, cerdas, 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 cerdas. Ngene iki dalang sing digoleki, dibutuhkan ana ing era milenial, era Gen Z iki ya ngene iki. Dalang sing iso nentremke kahanan. Ayo. Apa meneh iki wis bubar musim pemilu. Pilpres lan pilihan wakil rakyat sudah selesai. Ayo sing wis ya wis, sapa wae presidene sing dadi, senadyan wis ketok sing dadi sapa, ayo didukung visi misine. Aja nganti ngrusak seduluran. Beda pilihan kuwi 5 tahun pisan, ning yen seduluran kuwi langgeng abadi. Tegese selawase. Ngono, Truk. Heeh. Ndongakne apa, Truk, kanggo Kota Pasuruan? Muga-muga sak rampunge wayangan Kota Pasuruan bisa selangkah lebih maju, menorehkan banyak prestasi, ayem tentrem wargane. Dadi kutha sing baldatun, thayyibatun walaupun gofur gemah ripah karto tata raharja. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sembahan ingkang patulung marang ora ana kayane namung kejaba saking Allah Ta'ala Agung. Sedulurku, aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung 5 wektu kanggo mresta mungkar lan nafsu. Sedulurku, aja nganti kliru, mung Gusti Allah. Sekali lagi, Dik, ya. Rinten lan dalu mung 5 wektu kanggo mresta nafsu. Po. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku ora ana kaya rinanggo kajaba saking Allah kang Agung. Aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung 5 wektu kanggo mresta mungkar lan nafsu. Sedulurku, aja nganti kliru. Pagelaran wayang pada malam hari ini juga disiarkan langsung live streaming lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Jadi iki sing nonton memantau ora mung ana ing TKP, ana ing lokasi, ning dipantau seluruh dunia melalui channel YouTube Asta Brata Media. Oh, ngono terus. Heeh. Tur iki yo beda karo biasane. Bedane iki ora sewengi. Oh, ngono. Heeh. Dadi iki acara instansi, panyuwun saka panitia ya ngono. Jane ya eman nggawa alat akeh-akeh kaya ngene tekan Nganjuk, ning ora sewengi, ning ora apa-apa, malah enteng aku. Ayo. Iyalah. Ah. Mula ayo iki sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Bintang tamu saka Kota Tahu Kediri, ya ta? Dik Niken Salindri diaturi jumeneng. Ah. Sepatono sing gumyak digawe pemanasan Dik Niken Salindri. Mas Tris, ayo digarap sak jose. Terus. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dik Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Mas. Ah. Suwe ora jamu, jamune godhong meniran. Suwe ora ketemu, ketemu pisan ana kota Pasuruan. Suwe ora jamu, jamune dicampur tomat. Ya ta? Suwe ora ketemu, ketemu pisan kudu tetep semangat. Ya. Suwe ora jamu, jamune diunjuk Gus Ipul. Suwe ora ketemu, ketemu pisan ku ucapkan padamu I love you Pul. Ya. Suwe ora jamu, jamu pisan godhong kenikir. Apakah itu? Suwe ora jamu. Oh ya kleru Mas. Baleni, Suwe baleni. ora ketemu, ketemu pisan I love you too. Oh, kenikir kok I love you too. Ora masuk ya? Ora masuk. Ora nyambung. Masuk. Ah. Salaman sih aku suwi lama nggak ketemu Nggak kamu. mau. Salaman dong. Nggak Ketemu. mau. Emang durung salaman karo aku kok. Heeh. Salaman kene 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 kene. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Oh, salaman dulu. Heeh. Kok aku gak mau gandeng lagi? Gandeng piye to? Wong lagi. Kan yang kemarin kan aku digandeng dari situ ke sini. Oh, iya. Ya ben beda, suasana beda. Salaman dulu, salaman dulu. Kenapa? Salaman Bagaimana kabarnya? Biasanya kalau saliman nggak gitu. Lah gimana karo Sing kayak saliman? ndek bawah tadi loh. Lah gimana to saliman Yang tadi? gini-gini. Sik gak ketok wong-wong loh Mas garai. Ngene loh. Coba piye piye ngene terus oh. Oh. Oh gitu. Gimana kabarnya gimana? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamu nggak kangen sama aku toh? Lah, piye to? Yo kangen mulane kuwi mau suwe ora jamu, kudu tetep semangat mau dicampur tomat mau lho jamune. Iya. Heeh to. Berangkat dari rumah tadi? Berangkat dari rumah. Oh, sebelum ini tadi nggak ada pentas di mana gitu? Nggak ada. Oh, dari rumah berangkat jam berapa? Jam 4. Ah, tetap semangat toh, Dik. Semangat. Tuntutan seorang seniman itu memang seperti ini, ya toh. Iya. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne wong akeh. Terus. Ndang. Karo ngomong, Ndang. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne menghibur masyarakat banyak sampai lupa carane nyenengne atine dhewe kaya piye. Nah, kuwi tugas seniman. Namun itu sudah menjadi kewajiban nek wis dadi seniman ya kudu siap profesional menghibur para warga masyarakat. Iya, ya toh. benar. Ah. Aku yang menjadi seniman ya. Mas. Seniwan piye ta? Iya kan? Seni wanita. Oh iya, seniwan. Jenenge. Oh, ya, seniwan seni. Iya, ya. seni wanita. Seni wanita. Aku tuh bisa membahagiakan hatiku sendiri dengan cara mendekatimu saja. Oh. Pokok aku ndek sebelahmu wis bahagia. Alah, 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 alah. Ayo salam-salam dulu, ini masyarakat Pasuruan banyak yang hadir tumplek-blek ana ing gor Untung Suropati. Yuk ucap salam dulu Injih, dong. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sedayanipun. Alhamdulillahirabbil tumplek-blek meskipun cuaca hari ini agak hujan. Hujan. Hujan deras, aku ndek Oh. Mas ketrocoan peng bolak-balik, Mas. Oh ngono. Iya, dadi ki ning kene iki duduk keringet. Apa udan? Banyu udan. Oh. Iya, ning nggak apa-apa, tapi Masya Allah, subhanallah, ini benar-benar sangat banyak-banyak sekali ini penontonnya. Heeh. Ha, luar biasa buat Pasuruan, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Lan ugi kagem Bapak Ipul. Heeh, Gus Ipul. Gus Ipul. Heeh. Sugeng rawuh, matur sembah nuwun nggih. Sampun nimbali Mas Akbar sak rombonge. Sak rombongan. Kok sak rombonge bakul bakso piye aku? Iya. Sak rombongan, kok sak rombongan. Gus Ipul mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah ora malah kebak. Heeh. Amin. Sudah? Ya, iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Heeh, ben penonton ora mulih. Ngono Oh, to. begitu. Heeh, dadi bener. diudani sik ya to, ben ora ngono. mulih, ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya to. Diudani sik. Ha, Oh. maksudnya iki banyu hujan, air hujan. Air hujan kowe iki Iya, mesti aku gething malah aku. KSBB. Apa kuwi KSBB? Kelingan sing wis-wis. Oh. Di live streaming lho lambene. Oh ya, luar biasa. Pasuruan Dek Niken. Ndak lah, aku cedek sampean ki lho malih KSWW. KSWW apa? Kelingan sing wis-wis ki mau lho, Mas. Oh nyapa to? Sing uwis ki ya wis ya to. Sing uwis ki ya wis, sing arep ayo dibaleni ngono ta. Dibaleni. Yo. Deal ya iki. Deal, setuju apa ora iki? Ya. Aja gawa ning ndi. Ini Pasuruan disebut kota santri ya to. Iya. Kota santri gitu. Identik dengan agamanya. Agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki tansaya apik ya, Mas. Apik, apik. Apane sampean ki nak nganggo kerudung tambah cantik ya to. Heeh. Jadi umama ning kene iki solawatan ya to ki ora ana eleke mergo yang memegang pucuk kepemimpinan Kota Pasuruan adalah yang berlatar belakangkan seorang santri yaitu Gus Ipul gitu. Iki dikeki solawatan, Dik. Upama sampean solawatan karo aku saut-sautan iso ora, Dik? Bisa? Hah? Bisa. Saut-sautan ngono. Bisa. Jek iso kompak ora gah aku ngono kuwi. Jek iso kompak ora? Iso. Oh, iso ya. Iso. Aku nyuwun mic-e agak dibanterkan. Ini, Mas. Iso madhok Iso mic iso bosirah barang. Solawatan bisa? Bisa. Oh. Mamane. Alamate apa, Mas? Kok iso alamate anak soleh lho malahan. Solawatan. Iya, solawat apa? Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Kok pinter men jane adike sapa? Wah, bar solawatan kok cium. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan ya nggak pantes saru nek cium. Di tempat umum adik, kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Urang. Upama di nganggo syair bisa pakai syair saut-sautan gitu ya? Bisa, ya Pak Guru. Oh iya, mau. Ini apa Pak Guru? Sopo mesti dekek kene iki? Ngawur. Lah aku mau nginceng itu wayang 18 plus. Kamu nggak boleh lihat. Iya. Syairnya bisa? Bisa. Oh, mamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Gus Ipul. Aduh. Kok pinter men adike sapa? Napa? Napa? Hah? Bedet. Iki gething kuwi angger cedhak aku ngono kuwi lho, terus bedat dhewe ngono kuwi lho. Mosok ndadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut. Ayo. Bisa? Bisa? Bisa. Itu tadi kayu, ha toh? Kayu. Ana dompet digawe apa? Ana dompet. Barokatuh Dik Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Mas. Suwe ora jamu, jamune godhong meniran. Suwe ora ketemu, ketemu pisan ana kota Pasuruan. Suwe ora jamu, jamune dicampur tomat. Ya ta? Suwe ora ketemu, ketemu pisan kudu tetep semangat. Ya. Suwe ora jamu, jamune diunjuk Gus Ipul. Suwe ora ketemu, ketemu pisan ku ucapkan padamu I love you Pul. Nah. Suwe ora jamu, jamu pisan godhong kenikir. Apakah itu? Suwe ora jamu. Oh ya kleru maksud. Suwe ora ketemu, ketemu pisan I love you too. Kenikir kok I love you too. Ora masuk ya? Ora masuk. Ora nyambung. Salaman sih aku, suwi lama nggak ketemu gak kamu. Mau. Salaman dong. Nggak mau. Emang durung salaman karo aku kok. Salaman kene. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Salaman dulu. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Gandeng piye toh? Wong lagi. Kan Yang kemarin kan aku digandeng dari situ ke sini. Oh, iya. Ya ben beda, suasana beda. Salaman dulu, salaman dulu. Kenapa? Salaman eh. Bagaimana kabarnya? Biasanya kalau saliman nggak gitu. Lah, gimana karo Sing kayak saliman? ndek bawah tadi loh. Lah, gimana tau saliman Yang tadi? gini-gini. Sik gak ketok wong-wong loh, Mas, garai. Ngene lho. Coba piye piye ngene terus. Oh. Oh gitu. Gimana kabarnya, gimana? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamu nggak kangen sama aku toh? Lah, piye to? Yo kangen, mulane kuwi mau suwe ora jamu, kudu tetep semangat, mau dicampur tomat mau lho jamune. Iya. Heeh toh. Berangkat dari rumah tadi? Berangkat dari rumah. Oh, sebelum ini tadi nggak ada pentas di mana gitu? Nggak ada. Oh, dari rumah berangkat jam berapa? Jam 4. Ah, tetap semangat toh, Dik. Semangat. Tuntutan seorang seniman itu memang seperti ini, ya toh. Iya. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne wong akeh. Terus. Ndang. Karo ngomong, Ndang. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne, menghibur masyarakat banyak sampai lupa carane nyenengne atine dhewe kaya piye. Nah, kuwi tugas seniman. Namun itu sudah menjadi kewajiban, nek wis dadi seniman ya kudu siap profesional menghibur para warga masyarakat, Iya, ya toh. benar. Ah. Aku yang menjadi seniman ya, Mas. Seniwan piye ta? Iya kan? Seni wanita. Oh iya, seniwan. Jenenge. Oh, ya, seniwan, seni. Iya, seni wanita. Seni wanita. Aku tuh bisa membahagiakan hatiku sendiri dengan cara mendekatimu saja. Oh. Pokok aku ndek sebelahmu wis bahagia. Alah, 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 alah. Ayo salam-salam dulu, ini masyarakat Pasuruan banyak yang hadir, tumplek-blek ana ing Gor Untung Suropati. Yuk, ucap salam dulu Injih, dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sedayanipun. Alhamdulillahirabbil tumplek-blek meskipun cuaca hari ini agak hujan. Hujan. Hujan deras, aku ndek Mas ketrocoan peng bolak-balik, Mas. Oh, ngono. Iya, dadi ki ning kene iki duduk keringet. Apa udan? Banyu udan. Oh. Iya, ning nggak apa-apa, tapi Masya Allah, subhanallah, ini benar-benar sangat banyak-banyak sekali ini penontonnya. Ha, luar biasa buat Pasuruan, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Lan ugi kagem Bapak Ipul, Gus Ipul. Gus Ipul. Sugeng rawuh, matur sembah nuwun nggih. Sampun nimbali Mas Akbar sak rombonge. Eh, sak rombongan. Kok sak rombonge bakul bakso piye aku? Iya. Sak rombongan, kok sak Sak rombonge. rombongan. Gus Ipul mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah, ora lokane malah kebak. Amin. Sudah? Ya, iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Heeh, ben penonton ora mulih. Ngono Oh, to. begitu. Heeh, Ha, dadi bener. diudani sik ya to, ben Ah, ora ngono. mulih, ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya Ah, to. diudani sik. Ha, Oh. maksudnya iki banyu hujan, air hujan. Air hujan kowe iki Iya, mesti aku gething Malah aku. KSWW. Apa kuwi KSWW? Kelingan sing wis-wis. Oh. Di live streaming lho we lambene. Oh ya, luar biasa. Pasuruan, Dek Niken. Ndak lah, aku cedek sampean ki lho malah KSWW. KSWW apa? Kelingan sing wis-wis ki mau lho, Mas. Oh, nyapa to? Sing uwis ki ya wis ya to. Sing wis ki ya wis, sing arep ayo dibaleni ngono to. Dibaleni. Yo. Deal ya iki. Deal, setuju apa ora iki? Yaga yaga. Aja gawa ning ndi. Ini Pasuruan disebut kota santri ya toh. Iya. Kota santri Iya. ya toh. Identik dengan agamanya. Agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki tansaya apik ya, Mas. Apik, apik. Apane sampean ki nak oh nganggo kerudung tambah cantik ya toh. Heeh. Jadi umama ning kene iki solawatan ya toh ki ora ana eleke, mergo yang memegang pucuk kepemimpinan Kota Pasuruan adalah yang berlatar belakangkan seorang santri, yaitu Gus Ipul gitu. Iki dikeki solawatan, Dik. Oh, Upama ngaten. sampean solawatan karo aku saut-sautan no, iso ora, Dik? Bisa? Hah? Bisa. Saut-sautan ngono. Bisa. Jek iso kompak ora agah aku ngono kuwi. Jek iso kompak ora? Iso. Oh, iso ya. Ah, aku nyuwun. banter kan. Eh. Ini, Mas. Iso madok eh. Iso mik iso bosirah barang. Solawatan bisa? Bisa. Oh. Mamane Alamate apa, Mas? Kok iso alamate anak soleh lho malahan. Solawatan. Iya, salawat apa? Salatullah salamullah. Ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah. Ala Yasin Habibillah. Kok pinter men, jane adike sapa? Om. Wah, bar solawatan kok cium. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan yo nggak pantes saru nek cium. Di tempat umum adik, kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Eh, Urang urang. Upama urang, di urang. nganggo syair bisa pakai Bisa. syair saut-sautan gitu ya? Bisa ya, Pak Guru. Oh iya, mau. Ini apa, Pak Guru? Eh! Sopo mesti dekek kene iki? Ngawur. Lah aku mau nginceng itu. Itu wayang 18 plus. Kamu nggak boleh lihat. Iya. Oh. Syairnya bisa? Bisa. Pamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Gus Ipul. Aduh. Kok pinter men adike sapa? Napa? Mas, Napa? bedet. Hah? Bedet. Kowe iki gethingku ya angger cedhak aku ngono kuwi lho, terus bedat dhewe ngono kuwi lho. Mosok mendadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut bisa? Bisa? Bisa. Itu tadi kayu, ha toh? Kayu. Ana dompet digawe apa? Ana dompet nggo adah duit. Duit akeh duwite sapa? Duit akeh duwite Gus Ipul. Pak, nyuwun Pak. Hei! Kok apa-apa Gus Ipul le. Mumpung ning mumpung ketemu beliaunya kok ya. Mumpung ketemu Gus Ipul, sing diapi-api ya Gus Ipul, soalnya sing nimbali ya Gus Ipul. Ana omah, omah gede omah Gus Ipul. Duit akeh nggone. Duite Gus Duit Ipul. Gus Ipul. Dilanjut bisa? Bisa. Ana kurungan nggo wadah apa? Ana kurungan nggo wadah manuk. Manuk gedhe manuke sapa? Manuk gedhe manuke. Oh lambene. Oh iso. Manuk gedhe manuke Mas Akbar. Hei! Kayak tauro. Urung tau. Urung tauro. Ya ora maksudnya, manuk ning gone omah kae Mas Akbar. Omah kutut, manuk kutut itu lho. Iya, domonge kok. Ah, ora. Manuke lho ben didemek kloget ngono kae. Ngawur e. Manuk ning kurungan. Heeh. Jenenge Seno. Tuh apa ya? Dek Niken. Alangkah lebih meriahnya lagi mumpung sing hadir pada malam hari ini banyak apa-apa. Iya, pegangkan miku tak benakne sing bedat mau, Mas. Ya Allah. Iki mike cekelene tak benakne sing bedat. Ngono lho. Rumangsaku kok e. Piye? Heeh. Mumpung sing mirsani akeh. Sing mirsani kathah ya toh. Alangkah lebih meriahnya dan hidup suasana panggung kita berinteraksi dengan para penonton yang hadir pada malam hari Boleh. ini. Gimana itu? 3 ya Mas Heru, piro? Hah? Piro? Loro. Oh, gor loro kok pelit men. Loro. Pelit banget. Piro? Tuh, Telu. Ya, gimana ini? Dipaskan ditutoknya toh, Mas? Oh iya tak pas. Aku ki nek ngepasne wangel aku kadang kala. Ya wis porong kok dadane ora rampung-rampung. Tibake bedat sak benike ya. Rumangsaku kok 3 Mas Heru, heeh 3 ya. Iya. Aku minta penonton 3 orang dari sana, dan dari sana. Nanti dapat kaos ya. Kaosnya gambarnya Akbar sama Niken. Oke, heeh. Nanti dikasih pertanyaan, dikasih Gambar pertanyaan. kita kok aku belum dikasih, gimana tih? Ya nanti ada di belakang. Begitu. Heeh. Tiga orang dari sana satu, dari sana satu, dari sana satu. Ayo langsung naik, ayo. Langsung naik. Langsung naik dari sana belum? Ah, anak wes. Kecil. Tiga orang, tiga orang. Ayo. Kok kono urung ono kok. Heeh, kok kono. Ayo maju langsung. Ayo. Heeh. Oleh itu. Heeh. Nah. Ini salaman sik, Dik. Heeh. Salaman sik. Heeh. Sik, Dik Niken sik benakne ora apa-apa. Perkenalan dulu, perkenalan dulu. Mic-nya dikasih, mic-nya. Heeh. Ayo mike, sinden. Mike dikasih. Ini ki monggo, Pak. Ini adik sing kecil dulu, Heeh. Nah, perkenalan dulu, Dik. Heeh. Namanya siapa? Vino. Heh? Vino. Vino. Berdiri aja wis kowe iki ndek kok Mas aku. Lungguh malah saya ora ketok penontone. Dik Niken. Niki jumeneng napa? Jumeneng aja. Aduh, Jumeneng mawon Bapak. Nggih, sugeng dalu, matur sembah nuwun. Inggih niki namine Dek sinten? Vino. Dek Vino kelas berapa? 5. Oh, kelas 5 SMP. Lho. SD. Kelas 5 SD. SD, heeh. Bedhek ana Pancasila, Pancasila. Pancasila. Nah, Pancasila kon muni sing banter. Pancasila sila kelima. Heeh. Golek mikir. Mikir hangus. Keadilan Hitungan sosial. 1 sampai 3. 1 2 3 wes hangus. Oh. Urung lambene urung mengo. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya, pinter. Nah. Diacak-acak neh ke sila berapa? Sila ketiga. Heeh. Persatuan Indonesia. Sila ke-1. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. Sila keempat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Sila kedua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Nah. Oke. Kasih kaosnya. Kasih kaos. Ya, gitu. Ini. Buat ya. Aja didol ya, Le. Aja. Ini lek didolno payu 1 juta loh. Sekolahnya saya pinter ya. Nggih. Rumahnya mana rumahnya? Taman Asri. Oh, Taman Asri. Tak kira Lulusan SD aja. Kalau SMP, SMA berat jangan. Ya. Oke. Mana tadi rumahnya mana? Taman Asri. Taman Asri itu mananya Purwosari? Piye to, Mas? Oh, adoh ora karo Purwosari. Jauh ya? Nggih. Oh, jauh ya wis aja. Iya. Ya turun. Taman Sari itu apanya, Bang Jo? Enek Bang Jo. Dah, Terima ayo. kasih sayang. Makasih. Inggih, waduh. Nggih, makasih. Ih, anu. Iki adek sinten namine? Hei. Sing cewek sik, sing cewek sik. Sing cewek. Sampun. Nggih, mriki. Perkenalan Dik Niken ditanya. Perkenalan namine sinten, Bunda? Bunda Rizky. Iya, saya ngefans sama jenengan. Oh, ngaten. Mboten ngefans kali Akbar? Nggih. Oh. Dari mana, Mbak Dari Rizky? Pasuruan aja. Pasuruan aja. Nggih. Nama lengkapnya siapa? Rizky siapa? Rizky Hartini. Sekarang kerja? Enggak, ibu rumah tangga. Oh, ibu rumah tangga, luar biasa. Wes saiki bedhekane sing gampang wae Dik Niken. Sampeyan. Heeh, tak bedheki, ya ta. Nama lengkap kuwi sapa wis? Aku iso, Mas. Muhammad Raden Akbar Syah Alam. Ayo jek kewalik wis. Keliru. Ayo diurut nih. Moh aku ora urut ngono kuwi. Heeh. Ayo, sapa? Raden. Heeh. Terus? Raden Muhammad Akbar Syah Alam. Raden Muhammad Akbar Syah Alam. Bener. Rumahku mana ta? Rumahku mana? Nganjuk. Nganjuk, ya udah. Kasih Mas Heru. Salah. Lah ndi omahku? Kediri. Oh, nggih, bakale. Nggih, amin. Kaos. Ya iki. Oh, penak to. Wis to penak. Heeh. Inggih. Yang terakhir. Selamat malam, Markus. Sapa? Sapa jenenge Markus? Tikus. Hei. Aduh teko Surabaya. Wah. Pripun kabare, Cak? Waduh. Bocah Surabaya rek. Ado-ado teko Surabaya cuma kepengin ketemu wong Tinalan. Oh iya, nyusul Surabaya luar biasa. Namanya Pak Markus. Nggih. Aku sing bedheki ya Pak ya. Nggo. Surabaya kudu iso lho saiki ya. Nggih. Heeh, dukun bayine Surabaya sapa? Patek. Sak menika kathah Kang Mas. Oke ya. Oke. Nasi goreng terfavorit di Surabaya nasi goreng apa, Bapak? Nasi goreng babat. Ada lagi. Asin, sego goreng asin. Yang paling favorit di Surabaya itu kalau nggak salah nasi goreng jancuk gitu. Eh, Ya jajan. Ya, ada Mas. Kuwi tuku terus dipisuhi ngono to. Bapak Markus dari Surabaya. Nggih, Ah. saking Surabaya gubung. So, gini aja Pak, pertanyaannya gampang. Sebutkan 7 nama wayang sembarang pun. 7 nama wayang. Ayo, sembarang wis. 7. 7 aja. Ayo. Gareng, Bagong, Semar, Petruk. Papat kok ya diurutne penak men. Malih. Telu kurang telu. Kurang telu. Narodo. Narodo koyo adoh men. Togok. Togok karo Markus. Karo Sengguni. Sengguni 7. Oke, kasih Mas Heru. Sik tak foto sik. Oh iya. Allah. Allah. Kalah karo Pak Makrus aku. Makrus ya apa? Loh, apa ki? Ah, nggih. Oh ya. Oh, kebablasan. Saliman wae sampai diting lho aku, Mas. Niki Gus Ipul masih duduk, masih lenggah? Masih. Oke. Mbok mriki, Gus. Enggak, nanti aja saya dari sini. Tapi gini, saya matur nuwun ya. Oke. Gimana? Nek kate turu ngono iku aku kadang sering ngrungokno Gus Baha. Setelah itu ya ini Mbak Niken sama Mas Akbar. Pripun, Gus? Jadi saya terima kasih panjenengan berdua sampai sini. Nggih, sami-sami Gus. Kami memang pengen banget panjenengan rawuh di Kota Pasuruan. Amin. Bersyukur. Amin. Nggih. Jadi kadang kita itu kalau mau tidur itu banyak yang kita lihat di YouTube, di TikTok ya. Saya sering kalau malam pas ada waktu saya sering dengarkan Gus Baha. Nggih. Nah berikutnya saya juga sering dengarkan panjenengan kali Mbak Niken. Amin. Maka itu kita gembira sampai di sini. Nggih. Matur nuwun Gus. Matur nuwun. Saya kagum lah, ini saya dengan istri Mas Adi kagum kali panjenengan berdua. Amin. Bisa menginspirasi dan sekaligus meneruskan warisan leluhur wayangan. Tepuk tangan untuk semua. Mungkin ada nasihat Gus untuk saya dan Mbak Niken. Ini muda-muda semua ya, sindene yo nom-nom, wareng-wareng gonone yo nom-nom kabeh. Saya terus terang terharu gitu loh. Pokoknya seneng tok lah sini wis. Nggih. Monggo. Ono apa? Ini terus nek nasihati wong loro kapan-kapan tak nasihati khusus. Wadah lagi aku mundur. Cuman begini Mas Akbar. Nggih, terus pundi Gus? Ceritakan sedikit sebelum Mbak Niken habis ini kita minta lagu lagi ya. Iya. Ceritanya opo iku mau sing sampean ini. Saya sering nonton wayang, saya suka sekali wayang tapi tidak semua saya ngerti. Iya. Lakon dalam wayang itu. Nah, iki mau apa ini yang panjenengan pembukanya ini tadi apa? Ini kisah potongan kisah serial Angling Darmo, Gus. Nggih. Yang sudah digarap, gitu. Nggih. Angling Darmo adalah seorang raja dari kerajaan Malowopati. Ya, terus mengikuti sayembara di pertapan Giri Kencono. Lah, itu siapa yang bisa mengalahkan Batik Madrim itu bisa mendapatkan putri cantik yang bernama Setiawati. Tapi di sisi lain Batik Madrim mengadakan sayembara itu niatnya bukan untuk laki-laki pilihan yang terbaik untuk si Setiawati adiknya, tapi Batik Madrim mengadakan sayembara itu tujuannya agar tidak ada laki-laki yang melamar Setiawati karena pada intinya Batik Madrim dan Setiawati itu ada hubungan asmara. Nah, tapi tidak sepengetahuan oleh orang tuanya si Setiawati dan Batik Madrim yang bernama Resi Manik Sutro. Kurang lebih seperti itu, Gus. Iya. Nah. Engko akhirnya piye kira-kira? Ah, mangke dipirsani mawon. Oh, siap. Nggih. Untuk Mbak Niken. Nggih. Saya ngikuti Mbak Niken mulai masih sangat kecil sekali ya. Nggih, matur Tapi sekarang tumbuh dengan cepat dan sekarang menjadi salah satu yang apa ya? Populer di Indonesia. Nah, saya sama istri mau ngundang lagi berdua nanti halal bihalal ya. Amin. Matur nuwun wis, lanjut. Saya di sini ngikuti terus. Oh siap. Sampai selesai. Kula tunggu lho Gus menawi dipun undang melih, menawi dipun napa niku ken wayangan kalih Dek Niken kula tunggu nggih Gus Ipul. Nggih. Menawi anu, Halal bihalal. Kula samar nek batal napa dipanjeri sakniki napa pripun? Beres, aman. Siap nggih. Niki lanjut lagu-lagu Dek Niken nggih. Nggih, lanjut Dek Niken dulu. Lagu yang lagi spiral Dek, spiral, viral. Lamunan Dek. Niki permintaan dari Bapak Saifullah Yusuf, Gus Ipul, digarap musik Weben Meriah. Siap. Lamunan nggih Dek, untuk menghibur para warga masyarakat ana ing Pasuruan. Maju gak apa-apa. Maju. Monggo, los mawon nggih. Los dol. Nggih. Amit nggih. Dek Victor. Ngeten. Nyuwun sewu nggih, Gus. Nggih, monggo. Jane ning kene ya ketok. Ndak puas. Nggak puas. Ya. Lamunane niki versi gamelan nggih. Musik mawon, Dik. Badhe nyawer to, Pak? Ora to, Pak. Engko lagi gamelane bar iki, musik wae, Heeh. Ya. Oke, monggo. Nggih. Pindha.